Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alna min ibadikas sholihin. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah yang semoga tetap mendapatkan rahmat Allah. Allahumma amin. Mari kita selalu meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita akan meneruskan kajian kita tentang mengimani bagaimana rentetan hari kiamat. Di antaranya sekarang tiba saatnya mengimani yaumul ba'ats, hari kebangkitan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mimma lan iku setengah saking barang yajibu kang wajib apa i'tiqaduhu ngimani ngiktikodi barang annallaha utawi satemene Gusti Allah taala yab'atsu iku nangekaken sapa Gusti Allah jami'al ibadi ing sekabehane kawula fayakhsyuru mongko ngumpulaken sapa Gusti Allah hum ing ibad kawula ilal mauqifi maring nggon leren nggon panggonan mandheg alhaili kang ngewohaken ngrepotaken sumpek nyumpekaken lifaslil qada'i krana mutusi hukum bainahum antarane menungso. Dados salah satu kewajiban yang harus diiktikadi, harus diyakini adalah sungguhnya Gusti Allah itu akan membangkitkan semua makhluk, semua kawula. Kemudian setelah dibangkitkan itu dikumpulkan pada satu tempat, yang tempat itu karakternya adalah merepotkan, menyusahkan. Sebab lifaslil qada'i akan terjadi keputusan antara manusia itu. Di antara manusia kan ada yang terkaitan salah dan tidaknya. Nah itu nanti hari keputusannya di situ. Kalau analogi ya di pengadilan itu gelar perkara gitu ya. Masing-masing sudah disidik, kemudian dibeberkan semua perkara para pihak loh. Kok ada yang ngerti para pihak? Insyaallah hukum ini. Jadi di antara manusia yang terkait itu dikumpulkan semua karena akan ada gelar perkara itu loh. Ini disebut al-ha'il li faslil qada'i. Waqad sabatalan teman-teman tetep apa dalika mengkono-mengkono al-ba'su bil kitab ing dalam kitab.
Terus kitab-kitab Gusti Allah niku pun netepaken bahwa nanti itu ada rentetan hari kiamat, hari akhir itu ada yaumul ba'ats. Wan sunnati dan sunnah, wa ijma'i salafilan ijma'i salaf. Keputusannya salafus sholihin. Ma'akaunihi sumertane anane al yaumul ba'ats minal mumkinati iku saking pira-pira perkara kang mungkin allati kang ahbaro ngabaraken biak lawan allati apa asyari'u syariat. Aturan-aturan sudah diperjelaskan sekian banyak. Terus ngeten niki. Begini, faman utai sapane wong kadzaba itu nggorohaken sapa man bihi kelawan yaumul ba'ats, tidak percaya gitu ya. Au syakka utawa mamang sapa man fa huwa mutaiman kafirun tuku kafir. Lho niki lho sing napa rane ketentuan kekufuran niku sak temene nggih enten dalam hati, dalam pemasangan keyakinan kita. Kalau keyakinan kita itu geser sedikit saja, itu ini konsekuensinya. Bapak Ibu yang saya hormati, mustami'in mustami'at, saking pintere setan niku lho nggodha tiyang sing ahli ibadah niku saged digodha. Carane iki ngeten nggodhane kula dalu niku angen-angen. Ya apa sih wong ngene kok kudu ditekuni kudu temen nggih. Soale napa meyakini keyakinan yang harus dipasang dalam diri kita itu harus fix, enggak boleh goyah. Terkadang setan niku pintere goyah niku nggih. Orang itu sudah ahli ibadah. Orang itu ibadahnya sudah tambah-tambah sunah-sunah dilakoni. Tapi saking pinter setan itu digeser dikit mawon, orang itu diserongkan pada keyakinan dia menambah ibadah-ibadah. Misalnya tambah ibadah sholat kuat banget, diserongaken setan wis iki sementing ibadah. Dan terus koyok-koyok sampai pangeran niku ibadah niku. Lho niki lho pintere setan, niku pun serong punan. Padahal ibadah niku namung sarana mawon. Jados hasil ilmu tasawuf niku ilmu menguatkan ta'abbud, menguatkan ibadah. Di samping sudah yang wajib-wajib dilakoni, monggo sing sunah-sunah, sing fadilah-fadilah niku dilakoni. Sing senengane wirid nggih monggo wirid, senengane poso monggo poso, senengane salat monggo salat. Saking pinter setan iki pun kadung ngedem nggone wiridan. Fokusnya wiridane sampai koyok-koyok tujuannya niku wiridan niku. Tujuannya niku maca Quran niku. Lho niku salah. Kekhususan ibadah niku namung dalan, namung thariqah niki lha ilmu tasawuf niku. Nah niku saged dikuati saking kekuatan keimanan kita, mancepe keyakinan termasuk meyakini rentetan yaumul akhir ngenten niki. Oh, ini penting saestu. Terus apapun yang kita sudah upayakan pendekatan diri kita terhadap Allah Subhanahu wa taala berupa ibadah itu tetap kita gariskan bahwa itu adalah sarana saja. Rajin poso nggih sarana, rajin tirakat napa mawon dzikir nggih sarana, maca Quran nggih sarana, salat malam nggih sarana. Terus pun ngantos majibaken sing sampai koyo-koyo itu dadi tujuan kita, mboten. Niki kedah atos-atos nih. Nggih. Pun. Lho ngoten niku nek geser niki saged kafir. Jangankan sebesar itu wong tidak mengimani salah satu huruf dalam Al-Qur'an mawon saged kafir. Nambahi utawa ngurangi satu huruf mawon dalam Quran niku saged kufur. Ridah gunane bab ridah. Murtad. Pun. Hadirin rahimakumullah. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'atsu man fil kubur. Niki 11 pun familiar betul ayat niki tunggone telinga kita. Wa anna sa'ata satemene dina kiamat atiyatun iku bakal teka. La raiba ora ana kemamangan iku maujud fiha ing dalem saah. Wa anna Allaha satemene Gusti Allah yab'atsu iku nangekaken sapa Gusti Allah man ing wong min fil kuburi ing dalam kubur. Ngeten iki godaane logika nggih kuat. Ya apa wong wis ajur gak karuan dadi lumut dadi dipangan set dipangan apa teori biologi niku lho nembe mawon enten penelitian selama 1 tahun lebih
Bagaimana proses pembusukan mayit niku kan secara logika kayak gak mungkin tuh so apik maneh niku. Nah niki dibantah kali Kiai Musonef niki. Wa qalan dawuh sapa Gusti Allah taala. Qala qail. Matur sapa wong kang takon niki qail niki. Man utawi sapa yuhyi kang iku nguripaken iso nguripaken sapa man al idoma ing balung wahya hale utawi idom balung ramimun iku ajur kul ngucap sira Muhammad yuhyiha bakal nguripaken ha ing idom sapa alladzi zat ansyaha kang wus nyukulaken sapa alladzi ha idom awwala marrate ing dalem kawitane ambalan. Dawuh Muhammad wong nek takon model ngono ku wong sing ragu model ngono ku jawaben sing bakal nguripno iku yaiku zat sing wis biyen iku nguripi, sing wis biyen iku munculno, sing wis biyen iku ndamel. Saderenge kula panjenengan enten niki kan mboten enten. Sebelum kita ada kan tidak ada. Lah dari tidak ada yang mengadakan itu Gusti Allah. Wong mengadakan dari yang tidak ada saja bisa, apalagi hanya mengadakan yang sudah pernah ada, meskipun sudah tinggal tulang belulang. Secara logika kan masuk akal ngeten iki nggih. Terbantah. Ngeten nggih. Lho ngeten-ngeten iki menawi mboten dibarengi hidayah nggih tasih kadang ragu mawon. Makanya pemasangan itikad kita, keyakinan kita itu harus kokoh. Kalau secara logika itu membantu, oh iya panjenengan, wong sing gawe sing nguripi tanpa ada bahan saja bisa. Apalagi ini sudah pernah dibikin, ada bahannya, malah wonten jenazah sing utuh, nggih malah gampil. Nah, logika yang bisa menguatkan itu ya kita bisa betul-betul menguatkan keyakinan kita. Meskipun misalkan logika belum bisa menyocoki, ya tetap kita harus takluk, harus memasang dogma yang harus kita tegakkan dalam keimanan keyakinan kita. Memang bekalnya orang beragama itu harus ada kokoh keyakinan dulu. Wa qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala. Kama badakna kaya oleh ngawiti ingsun awal khalqin ing dalam kawitane kedadian nu'idu kawitane makhluk nu'idu balikake ingsun hu ing makhluk niku wau. Terus ditambahi ayat ini terusan ini ngeten iki. Terus kuat sanget punan logika niki saged nampani niku wau nggih. Wal ba'su utawi ba'as ibaratun iku ibarah an ihyaillahi saking oleh nguripakene Gusti Allah taala al mauta ing wong mati wa ikhrajihim lan oleh ngetokakene Gusti Allah taala him ing mauta ing wong mati min kuburihim saking kuburane wong mati ba'da jam'ihi sakwuse ngumpulakene Gusti Allah taala ajzaa ing pira-pira napa menika balesan al asliyata kang asal wahya utawi ya napa menika ajza alati kang man min sya'niha iku setengah saking napa menika keadaane alati al baqa kang utahi ku tetep min awalil umri saking kawitane perkara ila akhirih maring akhire perkara. Dados napa menika yaumul ba'ats niku adalah despundi Gusti Allah, bagaimana Gusti Allah itu menghidupkan orang-orang mati dan mengeluarkan orang mati dari kuburnya. Ba'da jami sa'wuse setelah mengumpulkan Gusti Allah al-ajza al-azyata niki napa mboten balasan niki al-ajza ing jus-jus perkara napa menika bagian-bagian al-asliyata kang asli. Jadus bagian-bagian yang asli rumiyin dimiliki oleh mayit, oleh orang yang masih hidup itu dikembalikan, dikumpulkan meskipun tinggal berupa debu,
Meskipun tinggal berupa tulang belulang, al ajza niki jus-jus bagian-bagian, ngapunten wau salah. Napa nika bagian-bagian wahya allati min sya'niha al-baqa, yang jus-jus itu sudah diciptakan oleh Gusti Allah di awal kejadian dulu, yang itu sudah ditetapkan min awalil umri ila akhirih, saking awali perkara sampai akhirnya. Ya, terus sudah diciptakan oleh Gusti Allah, ditetapkan bahwa jus-jus itu akan dikumpulkan. Walau qata'at, senajan tugel-tugel qabla mautihi, sadurunge matine man, bi khilafi allati laisa min sya'nihal baqa. Terus senajan sebelum meninggal orang itu bagian-bagian tubuhnya itu terpotong-potong. Kan ini kasus nggih kathah mawon to. Mawon misalkan orang kecelakaan, badannya terbelah-belah, masya Allah, alhamdulillah. Senajan seperti itu bisa. Wal hasyru utawi napa niki ngumpul ibaratun an sauqihim niku ibrah, pelajaran an saukin saking giringin nas, digiringin nas jami'an halis kabehane ilal mauqifi maring nggon leren. Wa huwa utawi ya napa menika mauqif nggon leren niku al maudhi'u iku panggonan alladzi kang yuki yakifuna kang leren sapa nasfiya ing dalem alladzi minal ardi sing bumi al mubdalati kang den ganti alladzi kang lam yuso kang den kang ora den durakani sapa Allah Gusti Allah taala alaiha ing atase art li faslil qada'i krana mutusaken napa niku ketentuan bainahum antarané nas wala farqalan ora ana napa niku pisah, ora ana pecah belah, ora ana napa niku perbedaan sing pas niki iku maujud bainaman antarané wong yujazu kang den wales sapa man wahum uteman al malaku iku malaikat wal insa lan manungsa wal jinnu lam jin. Niki ngeten ingkang kula saged memahami nggih. Hasyr itu tempat bagaimana orang dikumpulkan, makhluk itu dikumpulkan di suatu tempat. Yang tempat itu adalah ditentukan tidak akan bakal sampai ini seledro, tidak akan bakal keliru. Yang orang yang bermaksiat maupun orang yang tidak bermaksiat kepada Allah. Jadi ardi sendiri itu sudah ditentukan, bumi sendiri atau tempat kumpulnya itu sudah ditentukan oleh Gusti Allah yang tidak mungkin keliru gitu lah. Kenapa? Karena di situ sudah akan ditentukan nanti di mana orang akan tadi istilah saya gelar perkara itu di situ. Wala farqa baina man yujazu wa hum al malakut, dan tidak ada suloyo, tidak ada perbedaan orang memahami ini. Siapa saja orang itu yang akan dihukumi, yang akan diadili itu siapa saja, al malaku wal insu wal jinnu. Ternyata malaikat niku nggih diadili. Nggih. Wa malayu jazu, wa malan barang layu jazu kang ora den wales kal bahaimi wal wuhusi. Meskipun kawulane Gusti Allah sing boten dihisab niku dikumpulkan ternyata. Jadi niki kan wama lalan barang makhluk layu jazu kang ora den bales apa ma kal bahaimi wal wuhusi. Bahaim niku raja kaya, wuhusi niku binatang yang kesit. Itu tidak dihukumi, tidak diadili. Pun. Terus yang diadili ku malaikat, menungso, jin. Diadili. Pun. Wa alam ngawala sira annal ba'sa satemene yamul ba's wal hasyr alimul kumpul hasyr lil abdan iku karo pira-pira awak alati kang lho niki lho sing penting niku niki nambahi keyakinan lil abdani maring pira-pira awak alati kang kanat ana apa abdan fid dunya ing dalem donya bi ainaiha kelawan kahanane abdan la limisliha bi ainiha ini ya, kelawan kahanane abdan lamisliha ora perumpamaane. Dados yang dikumpulkan itu betul-betul badan, anggota badan sing disebut ajza wau, anggota badan yang selama di dunia itu hidup, bukan yang lain.
Wa ilang nek gak ngono kana mongko ana al musabu apa kang den ganjar aul muadzabu utawa den siksa ghaira alladzi ata'a au asoa. Nek mboten asli ngoten engko nak hisab ndi sing diganjar, mana yang diganjar, mana yang diadab itu kan terus berbeda. Jadi nanti yang bertanggung jawab itu anggota tubuh kita masing-masing ini. Awak dhewe diandeng-andeng nek kene ngenten iki nggih disaksikan. Awak dhewe duwe anggota sikil nek kene iki jadi saksi menjadi bukti yang menerima jazanya atau menerima napa menika adabnya. Asli mboten lintune niki maksudnya penguatan ini teng mriki. Seperti sebegitunya maksud kula nggih. Ya terus tidak yang lain, kalau yang lain ngenten dispundi nanti kan sledro terusan. Makanya kalau ingat nun sewu mawon nggih sakniki kan enten napa rene nun sewu transfusi darah, kemudian transplantasi anggota badan. Ngenten-ngenten niku kan nggih rada mengkhawatirkan dengan prinsip ini. Makanya kalau ingat nun sewu mawon Gus Dur niku mboten kersa ditawani napa rene donor mata niku. Masalah iki engko sing tanggung jawab sapa ngoten lho. Jangan sampai anggota badan seperti itu. Darah niku lho, ini kan umum pula. Lho ngoten niku nek sing atas-atas nggih mboten purun. Sing atas-atas mboten purun nggih penyebabe niku enggak ada keyakinan. Lah engko sing dihisab anggota badan ku kecampuran gak karuan terus pundi? Bagaimana nanti? Nah, ngeten-ngeten iki. Lah napa urip nek donya sediluk kok peran disulayani dilawan apa iku nggih kalimat kula kasar ngapunten nggih dengan ketentuan Gusti Allah. Makane ngrubah-ngrubah anggota badan niku nggih mboten pareng iku paringane Gusti Allah. Irunge enggak bangir dimbangirkan. Lho ngoten-ngoten niku. Kita itu hanya mempunyai hak untuk menggunakan, mboten nun sewu mawon menjual, apalagi masya Allah tambah nih nggak punya hak untuk menjual kita hanya punya hak untuk menggunakan gitu. Dan terus api elek niku nggih paringane Gusti Allah. Saya itu loh salut sekali, nggak pun nanti kalau dirasakan ya sudah pernah saya ceritakan mungkin ketika saya melihat memperhatikan orang negro kok saking pundi ya dari berkulit hitam, saya dekati. Saya ajak bicara, saya ajak ngomong, orangnya itu mantap gitu. Padahal bayangan secara umum orang yang mempunyai kulit berwarna itu kok saya mawon berwarna hitam itu kan secara logika minder. Ternyata enggak. Saya senang sekali gitu. Saya pahami bahwa mereka itu begitu meyakini kita takdir Gusti Allah lah, apa kok wedi ngoten. Sing bener pancen gitu. Jadi bagaimanapun kondisi fisik kita itu pemberian Gusti Allah, kita harus terima gitu saja. Dan lagi Gusti Allah kan tidak memperhitungkan fisik. Gusti Allah memperhatikan napa menika sing laku jauh lebih besar ya manah kita, batiniah kita gitu loh. Ya terus ini. Tapi meskipun begitu fisik kita ini tetap juga menjadi harus mempertanggungjawabkan gitu. Gak enak-enak dadi tangan, dadi sikil dijak nggone rekreasi ana maksiate. Ngapunten mawon. Seneng sikil niki dijak te masjid niku. Kula niku jemane sikil montor niku lho kula kandhani, "Tor iki wayahmu tak jak nang masjid." Ngoten. Lha apa? Kula eling dan tasawuf niku nyekel watu tembone Arafah. Tuwatu kuwi saksikan ya. Aku iki lho bersyahadat nek gak ana pangeran kecuali Gusti Allah. Ngoten niku nggih kula tiru. Lah ngono apa niku nggih saksi makhluk pangeran. Nu apa mawon dadi saksi. Pun. Masya Allah. Terus boten bukan yang lain, yaitu badan kita asli itu yang harus mempertanggungjawabkan. Nanti yang menerima pahala ya badan itu, anggota badan itu, yang menerima siksa itu. Ghairul ladzi atau aso'a, bukan yang tidak bertaat atau bukan yang tidak bermaksiat, bukan yang lain gitu. Masing-masing anggota tubuh kita itu bertanggung jawab dan menyertai apa yang kita sudah lakukan sampai sernik mungkin, sampai dilebar nggih. Napa mawon yang kita miliki tidak ada anggota tubuh, kita diparingi rezeki batako misalnya,
Bataku iku lho didamel napa niku nggih dituntut nggih, nuntut ya. Kalau sering nyontokaken duwe pasir sak cawukan ngeten masing-masing biji pasir niku nggih nuntut. Sebegitunya panjenengan. Nek purun atos-atos. Wa batilun bil ijma'i. Nek ngoten terus diwolak-walik diasu-asu misale ngoten nggih batal. Ijma' niku mengabatkan ngoten. Pun tanbihan ini ada penjelasan dua. Al-awalu kawitan awaluman yab'atsu. Awaluman uti kawitane wong yub'atsu niki kang den tanyakaken sapa man. Ini penjelasan dua hal. Nomor 1 menjelaskan orang yang pertama dibangunkan itu sinten? Waman lan wong yaridu kang tumeka sapa man al mahsyar ing mahsyar sinten niku? Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama annahu kaya oleh barang annahu sak temene napa menika Kanjeng Nabi awaluman iku kawitane wong yadkhulu kamal bu sapa man al jannata ing swarga. Masya Allah. Kula panjenengan ini kita semua ini menjadi orang yang beruntung mempunyai nabi yang menjadi orang pertama masuk surga, menjadi makhluk Gusti Allah pertama sing ditangekaken saking alam barzah. Pun niku penjelasan pertama. Lajeng penjelasan kedua napa niki? Asani maratibun nasi utawi pira-pira pangkate menungso fil hasyri ing dalem yamul hasyr nanten mutafawiyatun niku beda-beda. Terus kita nanti melihat merasakan tingkatan degree derajatnya orang itu beda-beda. Tapi kalau enten penjelasan lintu, kita nggak bisa menilai kok elek kok apik mboten saged. Semuanya itu sudah disibukkan dari dirinya sendiri. Sing enak ya disibukkan kenikmatannya, terkaget-kaget kok nikmate, sing gak enak ya disibukkan dengan ketidakenaan. Terus mboten enten mriko sampai iri bareng mboten enten. Niku kan karakter donya niku. Hasud iri kowe kok enak ngoten mboten enten niku. Pun faminhum mongko iku setengah saking nas arraqibu utai nunggang. Jadi perjalanan menuju ke mahsyar itu naik. Mriki mboten enten penjelasan nunggang nopo. Enten penjelasan lintu ana sing kaya nunggang sepur, kaya nunggang kendaraan sing cepet, nunggang buruk. Enten sing nunggang masjid. Mlebu masjid sing disenengi wis mlaku punan. Nah, ngoten niku. Nggih niku penjelasan lintu kula supaya kitab napa. Wa huwa sapa ngoten niku? Wa huwa utawi ya raqib wong sing nunggang niku al-muttaqi niku tiyang sing takwa. Mriki mboten enten penjelasan nunggangi nunggang numpak napa. Niki dijelaskan sapa sing wong nunggang niku tiyang sing takwa. Allahumma amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya mudah-mudahan kita semua termasuk golongan muttaqin. Allahumma amin. Wa minhum lan niku setengah saking nas al-masyi iku wong kang mlaku ala rijlaihi ing atase sikil lorone ingkang sikil lorone al-masyi. Dados kelompok kedua itu orang yang berjalan dengan kaki keduanya. Wahwa siapa itu? Qalilul amali, yaitu orang yang sedikit amalnya. Enggak apa-apa sedikit amalnya tapi ikhlas meskipun jalan pokoknya itu mahsyar sing selamat kan mboten napa-napa mawon dibandingkan sing derajat sing mboten sae. Terusane niki wa minhum lan iku setengah saking nas almasyi yaiku utawi wong kang jalan ala wajihi masyaallah. Ala wajih antase wajahi didamel melampah, gak trimo dodone terus ngesot ngoten mboten. Toh bokonge damel ngesot, dodone damel merangkang-rangkak mboten. Niki raine sing damel naudzubillah masyaallah. Wa hum sinten niku al kufar iku kufar. Naudzubillah. Jadi keadaane niku ngoten, setidaknya terbagi 3 kelompok tiang sing bisa napa niku naik kendaraan, kedua berjalan kaki, ketiga ngesot dengan wajahnya. Masya Allah, naudzubillah. Bapak Ibu yang saya hormati, wa mimma lan setengah saking barang yajibu itiqatuhu anallahu yuhasibu. Kasbani Gusti Allah ndu menghisab, wallahu alam. Terus insyaallah pekan depan Senin depan kita teruskan bagaimana Gusti Allah menghisab.
Bapak Ibu ingkang kula hormati, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Mudah-mudahan apa yang kita sudah bahas mutalaah tadi mendatangkan manfaat. Allahumma amin. Bisa menjadi penyebab kita dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bisa meningkatkan keikhlasan kita, bisa meningkatkan kesabaran kita, bisa meningkatkan rasa syukur kita, bisa meningkatkan kecerdasan kita, bisa meningkatkan iman kita, bisa meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendatangkan ridhonya. Allahumma amin. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.